Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang kawula hormati takmir masjid At-Taqwa Syawal, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya jamaah ketakjian ingkang dimuliakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing dalem wekdal punika kita tasih dibaringi kali Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi kesehatan lan ugi kesempatan sehingga kita tasih saged rawuh teng masjid nglampahi salat maghrib lan kita susul ngaji sareng-sareng sabadanipun salat maghrib punika. Selawat dan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun, lan sedaya tiyang ingkang andherek sunnahipun sampai dinten kiamat. Bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Maupun disampaikake masalah wawasan-wawasan ketakjian sing insyaallah badhe kita damel topik ing dalam kajian punika. Tapi saderengipun kita ngaji fikih Muhammadiyah utawi mungkin enten wawasan-wawasan ketarjian fikih Muhammadiyah niku atasipun dos pundi. Dan kita awali perjalanan istilah fikih saking zamane Kanjeng Nabi sampai mungkin nak teng Muhammadiyah dados sing diwastani fikih tarjih. Niku dus pundi perjalanane utawi sejarahipun. Bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ing dalam Islam niku enten Islam piyambak lan enten iman lan enten apa? Ihsan. Niku sing diwastani trilogi agama. Trilogi niku telu nggih, agama teng agama Islam niku enek telung perkara. Sing nomor setunggal nggih Islam niku piyambak. Sing nomor kalih iman, sing nomor tiga ihsan. Daging napa kok enten sing diwastani telung perkara sing enek kaitane kelawan agama. Niki dijelasake teng hadis sing diwasani hadis Jibril. Iki jenengan rumoko tenanan iki. Hadis apa Jibril. Hadis Jibril itu terus pun dimaksudnya. Hadis sing nyeritakake malaikat Jibril. Malaikat Jibril itu tukang apa, Pak? Tahu? Tukang apa, Bu? Ah, malaikat sing tugase nyampeake wahyu teng para para nabi lan rasul. Suwijine dina malaikat Jibril niku sowan teng ngarsane Kanjeng Nabi. Niki terose Umar ibn Khattab sing napa jelasake hadis Jibril. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah zata yaumin. Nalika kita para sahabat lungo-lungo ing dalam kersane Rasulullah suwijine dino. Berarti sahabat-sahabat itu ya biasa napa cangkruan tengene Rasulullah. Tapi cangkruane bareng apik lho Pak. Tebu mboten napa cangkruan didamel napa Pak? Rasan. Rasan. Cangkruan sing nggawa manfaat. Soale permasalahan niku kadang nggih napa
sakit diselesaikno teng nopo Bu? To Pak, teng lewat cangklukan. Cangklukan niku enten sing apik nggih, nek sing elek. Nek cangklukan bahas tanduran terus pundi tandurane niku nggih apik. Bahas mergawe niku nggih apik. Nabi nak cangkruan digawe rasan-rasan niku sing elek. Nah sahabat kita terus niku Pak Tepu. Nggih kadang nggih cangkruk-cangkruan teng ngarsane Rasulullah. Itulah anaknya rojulun syadidu bayati siap. Nalika para sahabat dan Rasulullah niku cangkruk-cangkruan idep-idep teko rojulun wong lanang syadidu bayati siap. Sing pakaiane, sing sandangane niku putih banget. Jadi putih-putih napa? Putih banget. Tenanan putih. Diwae napa Bu? Pakaian kok putih tenanan. Nah, nyuci di ya melo Pak. Awe kling. Ayo ibune langsung hafal lho. Niku mungkin luweh putih timbang cuciane jenengan Bu sing damel napa? Beklin niku. Syadidu sawadi sya'r. Rambute ya putih. Kok rambute putih? Rambute temen irenge. Berarti pakaiane putih tenanan. Rambute ireng. La yura alaihi atharus safar. Tapi semono aneh wong niku tipet mlakune niku gak ketinggalan utawa gak enek tipet mlaku. Biasane nek wong mlaku niku kan enek napa Pak Tepu? Tipet sandali. Apa maneh wayah napa ren rendeng. Niku nek mlaku mesti napa? Enek tipet. Jadi wong sing lambine putih mau, sing rambute banget irenge mau idep-idep tek kok bedunduk teko. Nah nika teko fa asnada rubbataihi ila rubbataihi. Wong niku lungguh ing dalem ngersane Rasulullah. Nyendekake dengkul lorone teng dengkul lorone napa? Rasulullah. Berarti adu dengkul. Tapi lungguh niku maksudnya adep-adep pan. Wa wada'a kafaihi 'ala faqidaihi. Terus epek-epek loro niku diselehake teng napa? Teng pupune Rasulullah. Saya dibayang apa tuh? Berarti napa? Adu dengkul terus epek-epek di selehake teng pupune loro Rasulullah. Terus tiang niku tangklet telung perkara tenggene sinten Rasulullah. Ya Muhammad, Juh Muhammad, akhbirni anil Islam. Jenengan critakake teng kula babagan Islam. Nalika Nabi Muhammad napa ditakoki masalah apa sing disebut Islam? Niku jawabane napa Pak Tebu? Islam niku napa? Islam niku yo kaya dene sing disebutake teng rukun Islam sing jumlahe pinten? Arkanul Islami pinten? Khamsun. Rukun Islam niku limang perkara. Nomor setunggal nyekseni bilih mboten enten pangeran sing patut disembah kejaba Gusti Allah. Lan kita nyekseni seturune kelakuan ora ana rasul kejaba Rasulullah. Terus napa? Jumenengake sholat, ngedalake zakat, poso ing dalam bulan Ramadan, lan lampai haji bagi tiang sing mampu. Niku, niku sing diwasani apa? Islam. Dan nalika Nabi Muhammad ditangletake, ditangleti masalah Islam, jawabane niku, al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima sholat wa tu'tiya zakat wa tasuma ramadhan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi napa sabila. Terus wong niku sodak tak jenengan leres. Para sahabat gawok napa mboten Pak? Enek wong takok tapi nanti kok dijawab benerake apa sing di takokno.
Niki takok terus piye, Pak? Nek wong takok, umume wong takok niku napa? Ngertos napa mboten? Mboten ngertos. Tapi tiang niku tanglet tengene Rasulullah, terus Rasulullah jawab, mari jawab napa? Sodakta. Awakmu bener do Muhammad. Dudono napa? Niki takokane ora sinau tapi ngulang. Tapi napa? Ngulang. Makanya sahabat fa'ajib no mongko gawok sapa kita lahu kedue wong mau. Maksudnya para sahabat gawok niki wong piye? Takok kok benerake apa sih? Ditakokno. Yas'aluhu wa yusaddiquhu. Wong sing lambene banget putih, rambute ireng temenan mau napa? Takok masalah kok bener. Terus pertanyaan sing nomor kali. Fa'akhbirni anil iman, do Muhammad jenengan cerita no teng ingsun babagan iman. Terus Nabi Muhammad jawab no, sing diwasan iman apa Pak? Iman niku antuk minabilah kita percaya teng ngene Gusti Allah. Wa malaikati lan biro-biro malaikat Allah, wa kutubi lan kitab-kitabe Gusti Allah, wa rasuli lan biro-biro napa? Rasule Gusti Allah, wal yaumil akhir lan dino akhir, wa tu'mina lan awakmu iman bil qadari kelawan qadar khairi wa syari. Qadar sing apik lan qadar sing elek. Wong mau tetep muni napa? Sodakta. Jenengan leres ton jenengan apa? Bener. Sahabat gegawa. Iki piye takok kok malah bener. Terus sing nomor 3, ya Muhammad akhbirni anil ihsan. Duh Muhammad jenengan cerita nateng kula babakan ihsan. Jawabane Kanjeng Nabi, ihsan itu napa? Anta budallaha ka'annaka tarahu. Awakmu nyembah Gusti Allah kaya-kaya napa? Awakmu ningali Gusti Allah. Berarti nak jenengan nglakoni salat, Pak. Salat sing khusuk mesti jenengan rumangsa salat niki ngadep teng pangeran sing moho napa, Pak? Mas kalen. Artosipun napa? Nak jenengan salate cepet, niku wis gak anggo tumakninah. Niku duduhno napa, Pak? Jenengan gak rumangsa diawasi Gusti Allah. Jadi nak sholat yang khusyuk niku mesti sholat yang gitu maknina rukunnya dilampai, sunat yang dilampai. Bukan sekedar mau gugur wajiban, tapi teman-teman di hayati makna sholat. Maka ini ihsan ya, al-ihsan antak budallah. Ihsan itu awakmu nyebah Gusti Allah. Ka'anna katarohu, koyo-koyo awakmu ningali Gusti Allah. Jenengan saged napa mboten, Pak? Ibadah koyok-koyok kita ningali Gusti Allah. Saged, Pak? Mboten nangel ya. Berarti jenengan wis gak enek sing bakat wali. Wali sing tenanan, mboten wali murid ya. Nah, wali murid, wali santri kabeh iso. Tau wali ini kah? Tapi wali sing tenanan wae. Nyembah Gusti Allah kaya dene kita napa ningali Gusti Allah. Lah nek mboten saged Rasulullah kuwi solusi. Fa in lam takun tarahu fa innahu ya rab. Nah awakmu gak iso ngibadah tengene Gusti Allah kaya dene awakmu ningali Gusti Allah. Monggo napa dikeken ngibadah napa? Lan kita napa niyakini bila Gusti Allah mesti ningali ki to. Berarti nak awake ningali Gusti Allah jelas mboten saged. Soale rata-rata jenengan dereng bakat wali. Bakate mau wali santri, wali murid, wali ni kah sing wali tenanan go ngene iki. Enek sing wani daftar wali napa mboten? Daftar gak wani ya. Apa maneh dadi tenanan. Intinya ini gak sakit ningali Gusti Allah. Kita kedah yakin bila Gusti Allah ningali kita. Dan itu situasinya apa? Ihsan. Dan saat ini Pak, sangi hadis niki, enek sing diwasani Islam, enek sing diwasani iman,
Enek sing diwastani ihsan. Saking iman niku lahir ilmu sing diwastani ilmu tauhid atau ilmu akidah. Jadi ilmu tauhid dan ilmu akidah niku no ilmu sing berbicara tentang keimanan. Yo paling penting napa? Rukun iman sing jumlahe 6 niku. Niku ilmune napa, Pak? Ilmu akidah utawa ilmu tauhid utawi ilmu usuluddin utawa ilmu kalam. Yo jenenge akeh. Tapi sing jenengan paling ayo napa? Sebagai ilmu tauhid utawa ilmu akidah. Niku sing bahas napa keyakinan sing secara khusus apa keyakinan teng 6 perkara sing dadi rukune iman. Nak wong Islam mboten percados teng 6 perkara niku berarti keimanane dereng napa sempurna. Terus enek Islam. Islam niku nggih apa sing disebutno teng rukun-rukun Islam. Ya syahadat, ya sholat, ya zakat, ya poso, ya haji. Nah ilmu sing bahas babagan rukun Islam niki ilmune sing diwasani ilmu napa, Pak? Ilmu napa, Pak? Ilmu tata carane sholat, ilmu tata carane zakat. Aku nanti bondo wis napa teko iso wis napa zakat tuh gak misalnya. Dan itu ilmu apa, Pak? Ilmu fikih. Wong Jawa nyebut ilmu fikih. Nah, wong Malaysia nyebut ilmu fikah. Ilmu fikhi. Nah, wong Jawa apa? Ilmu fikih. Nah, bahasa Melayu fikah. Terus mau enek ihsan. Ihsan itu berarti awake rumangsa diawasi kali Gusti Allah ngelakoni bareng apik. Napa supados kita edek to peret tengene Gusti Allah duweni akhlak sing becik, ninggal akhlak sing elek. Enek akhlak karimah to mahmudah, enek akhlak napa madmumah, akhlak sing elek. Dan niku ilmune ilmu napa, Pak? Ilmu apa, Bu? Ilmu akhlak. Enek sing nyebut ilmu akhlak. Ilmu sing kita saged apa bedakake? Akhlak sing apik lan akhlak sing elek. Akhlak sing apik supados napa? Kita lampahi, kita hiasi atau kita paes-paesi awak kita kelawan akhlak apik. Nah, akhlak elek berarti kudu ditinggal. No. Enak sing mastani ilmu tazkiyatun nafs, ilmu pensucian diri. Supados dadi wali mau, Pak atau Bu, kudu wali ini ku akhlake yo apik. Barek tenggene Gusti Allah. Artosipun hubungan kali Gusti Allah apik. Hubungan kali menungso nggih apik. Nak mboten saged niku yo angel dadi wali niku. Utami ilmu tasawuf. Nek sing nyebut apa ilmu? Tasawuf niku. Niku napa? Ilmu tentang apa? Pensucian jiwa atau napa? Ilmu sing bicara tentang apa? Akhlak sing apik, akhlak sing elek. Lah, sing kita bahas, Pak to Bu. Fikih mau. Ilmu napa? Fikih. Fikih atau fikih niku maknane napa? Fikih monggo bahasa niku artosipun al-fahmu. Al-fahmu niku napa? Pemahaman. Berarti faqih niku wong e nggih. Faqih niku wong sing paham tenanan. Maksudnya napa? Duweni pemahaman sing dalam atau wong sing pinter niku napa faqih. Kados sing didhawuhake Rasulullah, mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge sing dikehendaki kali Gusti Allah bareng apik,
mongko Gusti Allah napa bakal maha make wong niku pemakiyake wong niku fidin ing dalam babakan agama. Berarti fikih niku napa pemahaman sing dalam ilmu apa wae teng zamane Rasulullah niku disebut fikih. Pokoke anggere hubungane kalah agama nggih ilmu fikih nalika zamane niku napa zamane Rasulullah lan zamane sahabat. Nalika zamane imam madhab enek nabi terus generasi sahabat dan nabi diwasani napa generasi sahabat. Generasi sahabat dan sahabat diwasani napa Pak? Tahu? Tabiin. Sahabat dan tabiin. Tabi'u tabi'in pengikutnya napa? Tabi'in. Sahabat dan ini ku imam-imam madhab. Imam madhab sing paling tua ya. Ini ku imam napa Pak? Imam napa Pak? Imam napa sing paling tua? Imam Abu Hanifah. Ini penting Pak. Imam Abu Hanifah. Sing nomor kali napa? Imam Malik. Sing nomor tiga napa? Imam Syafi'i. Terus sing nomor sekawan Imam Ahmad ibn Hanbal. Niku nggih urutane. Dadi paling tua Imam Abu Hanifah, terus Imam Malik, terus Imam Syafi'i, terus napa? Imam Ahmad niku. Jelas nggih? Nah, nalika zaman Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah niku ahli fikih. Lan Imam Abu Hanifah niku nak ngulang Pak Tobu. Niku murite diwai pertanyaan dikongkon diskusi atau dikongkon bahas. Terus napa sampai kesimpulan. Berarti Imam Abu Hanifah niku pinter debat. Nak ngulang kok napa? Melontarkan permasalahan. Murite dikongkon bahas dikongkon debat. Niku Imam Abu Hanifah. Tapi nak imam-imam lainnya, misalnya Imam Syafi'i, niku nak ngulang niku imla. Imla niku utama dek temurete dikongkon ngurungokno dikongkon nyatet niku. Dadi cara ngulange beda beda. Senajan Imam Abu Hanifah niku peletak dasar ilmu fikih, tapi Imam Abu Hanifah niku mboten ninggalno kitab fikih. Justru ninggalno kitab akidah atau usuluddin. Jenenge al-fiqhu al-akbar. Al-fiqhu nggih fikih, al-akbar sing gedhe. Tapi bahas masalah akidah atau tauhid. Nah terus madzhab Abu Hanifah kok duweni pendapat fikih. Niku sing buku ake sinten murite. Sing jenenge sapa Pak? Muhammad ibn Hasan As-Syaibani. Niku napa gurune Imam Syafi'i. Berarti munggo Imam Abu Hanifah fikih niku ilmu sing bahas masalah keyakinan to akidah. Terus Imam Abu Hanifah kapundhut tahun pinten Pak? Tahu. Tahun pinten Bu? Nah, itu gak loh. Apa lahirnya sahabat tadi Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah niku lahir tahun 150 Hijriah. Nah niku Imam Abu Hanifah kepundhut niku Imam Syafi'i lahir. Jadi Imam Syafi'i tahu ketemu Imam Abu Hanifah apa betul? Betul. Imam Abu Hanifah kepundhut, Imam Syafi'i lahir. Berarti Imam Syafi'i tahu sinau tengene Imam Abu Hanifah napa mboten? Mboten. Tapi Imam Syafi'i marisi ilmu ni Imam Abu Hanifah napa mboten? Marisi napa mboten Pak Tuh? Mboten. Marisi wae. Lah lewat pundi? Lewat murete Imam Abu Hanifah sing jenenge Muhammad ibn Hasan As-Syaibani. Berarti Imam
Syafi'i niku sanate ilmune nggih napa? Marisi sanat ilmune Imam Abu Hanifah. Nalika zamane Imam napa? Syafi'i. Fikih niku dipahami kali Imam Syafi'i al-ilmu bil ahkam asy-syar'iyyah al-amaliyah al-muktasab min adillatiha tafsiliyah. Sing diwasani fikih niku napa? Ilmu kelawan hukum-hukum syarak sing amaliyah. Amaliyah niku napa? Sing amalan. Kaya salat, zakat, haji, poso niku kan amalan. Boten keyakinan nggih boten akhlak. Sing dipundhut saking dalil-dalile secara khusus artosipun fikih niku ilmu sing bahas masalah hukum enek halal, enek haram, enek wajib, enek sunnah, enek mubah, enek makruh, enek haram. Niku berarti ilmu fikih. Sabadene niku, Pak. Sabadene Imam Syafi'i lahirlah napa? Madzhab-madzhab fi fikih. Pengikuti Imam Abu Hanifah diwasani napa Hanafiyah. Sing dek biyen nenek Daulah Utsmaniyah. Negara napa Utsman Turki Utsmani sing tahun duwe kekhilafaan sing runtuhe tahun pinten, Pak? 1914. Niku napa Turki Utsmani runtuh terus umat Islam pecah-pecah dadi negara ana Indonesia, ana Malaysia, ana Arab Saudi macam-macam. Sadurunge pun apa umat Islam bersatu di dalam apa kekuasaan Turki Utsmani, wong Turki niku lho. Nah, niku. Niku madhabe napa? Hanafiyah. Terus Imam Malik niku pengikuti diwasani Malikiyah. Sing secara umum diikuti kali wong-wong sing kulite ireng-ireng niku, Pak Tebu. Wong napa Bu niku? Nek jenengan delok TV enek wong sing napa gak patok lemu dhuwur kulite ireng. Wong napa, Pak? Wong negro utawa wong Afrika. Niku rata-rata napa madhabe Maliki. Nah niku. Terus madhab Syafi'i. Pengikuti napa Syafi'iyah. Secara umum diikuti kali Asia Tenggara. Asia Tenggara napa mohon Bu? Indonesia, Malaysia napa malih Bu? Thailand, Singapura, Malaysia napa malih? Brunei Darussalam lan sak terusipun. Niku secara umum madhabe Syafi'iyah. Lan Yaman termasuk Islam teng Indonesia niku kene apa kok madzhab Syafi'i? Mergo di antara penyebar Islam teng Indonesia niku saking Yaman. Yaman niku enek Yaman Selatan, enek Yaman Utara. Nak Yaman Utara, Yaman Selatan niku enten Hadramaut, enek Tarim. Niku madzhabe napa? Syafi'i. Tapi nak Yaman Utara sing pegunungan ibu kotane Son'a niku madzhabe napa? Zaidi, Zaidiyah. Lah mergo Islam teng Indonesia niku dibeto kalih ulama-ulama sang Yaman, mongko madzhabe napa? Syafi'i. Terus enek madzhab Hambaliyah atau Hanabilah, pengikut Imam Ahmad ibn Hambal, muridnya Imam Syafi'i. Mau kan menuh? Imam Abu Hanifah duweni murid Muhammad ibn Hasan As-Saibani, niki gurune Imam Syafi'i. Terus ana Imam Malik, Imam Malik niku gurune Imam Syafi'i. Terus Imam Syafi'i duweni murid Imam Ahmad ibn Hambal. Duweni madzhab dhewe. Muhammad ibn Hambal niku enggak ada murid ahli hadis Imam Bukhari, Imam Muslim. Niku muridnya Imam Ahmad ibn Hambal. Berarti Imam hadis niku sanggulini Imam madhab. Makanya belajar Islam. Makanya Muhammadiyah nggih mboten bermadhab tapi nggih mboten anti madhab. Soalnya madhab niku wis tuwek.
luweh tuwek ketimbang ulama-ulama sing ngumpul hadis. Wong Imam Bukhari niku muridé sinten? Imam Ahmad. Padahal Imam Ahmad niku muridé Imam Syafi'i. Imam Syafi'i muridé Imam Malik. Mau. Oke. Niku nggih. Terus Imam Madzhab Hambali niku sing sakniki dados madzhab resmi Saudi Arabia atau Arab Teluk. Arab Teluk niku napa, Pak? Teluk niku napa mawon? Nggih, Qatar, nggih, Kuwait lan sak terusipun niku. Rata-rata madzhabe napa? Hambali. Dan niku. Terus sak badhe niku, Pak Toko. Wong niku napa? Bermadzhab secara fanatik. Terusipun napa? Nak wis enek pendapat madzhab gak oleh diganggu gugat. Senajan misalnya napa mboten cocok kalih Quran lan hadis niku. Terus niku sing diwasani napa era kejumutan intine. Wong niku jumut, jumut niku napa gak gelem berubah. Apa sing diroi ngene ya wis. Gak gelem napa si sinau niku sing diwasani apa jumut. Nganggep mazhab niku segalane. Terus muncul beberapa ulama sing napa memerangi taklid lan napa taklid itu napa fanatik bu tak wis apa jere madhab. Terus pintu ijtihad wong ya wis gak leh ijtihad. Artosipun wong kudu nurut pendapat-pendapat madhab, kudu nurut kitab-kitab napa kuning. Terus lahir ulama-ulama Pak Enek Muhammad bin Abdul Wahhab, Muhammad Abdul, Muhammad Rashid Ridho, Muhammad Jamaluddin Al-Afghani. Nah Mbah Yai Ahmad Dahlan niku riyen sadèrèngipun belajar teng Mekah niku nggih madzhabé napa? Syafi'i. Mbah Yai Ahmad Dahlan madzhabé napa? Syafi'i riyen. Gurune Mbah Saleh Darat. Mbah Saleh Darat niku apa sinten, Bu? Pak. Rumono mboten? Mbah Saleh Darat niku muridé dadi ulama lan tokoh nasional, Pak. Muridé nggih Mbah Yai Ahmad Dahlan, Mbah Hasyim Asy'ari, terus Ki Ajeng Raden Raden sinten? Raden Kartini lho. Habis terang, habis gelap, warlah sing ngene. Habis gelap napa, Bu? Terbitlah terang niku sing tokoh emansipasi. Walah kok hafal tenan Bu nak niki. Jenengan hafal to? Akhir amat hafal kok. Niku. Niku Mbah Saleh Darat dari saking Semarang. Dadi riyen Mbah Hasyim Asy'ari kalih Mbah Yai Ahmad Dahlan niku sinaune ya sakon ndok. Sing tuwa sing pundi Bu? Mbah Yai Ahmad Dahlan atau Mbah Yai Hasyim Asy'ari? Mbah Yai Ahmad Dahlan. Nalika sinau to mondok teng kene Mbah Saleh Darat, Mbah Yai Ahmad Dahlan niku umure 16 tahun, sing Mbah Hasyim Asy'ari 14 tahun. Terus sak badan ini niku pisah. Karo-karo ni sinau teng Mekah. Soale riyen nak wong pe sinau agama nek gak ning Mekah ya teng Mesir itu. Mbah Yai Ahmad Dahlan sinau teng Mekah. Gurune kathah, enek Khatib Minangkabau. Minangkabau niku nggih wong Indonesia tapi pun dadi penduduk mereka lan dadi napa Syekh. Ahmad Khatib Minangkabau. Minangkabau saking niku lho, Sumatera niku. Lah Syekh Khatib Minangkabau niku senajan madzhabe Syafi'i tapi piyambake terbuka. Artosipun apa? Saged nampi pendapat-pendapat ulama pembaruan. Sing rata-rata apa? Wong niku gak leh taklid, wong niku dikaken bali teng Quran lan hadis. Dan sebab niku Mbah Yai Ahmad Dahlan terbuka. Nalika Mbah Yai Ahmad Dahlan wangsul teng Indonesia, Mbah Yai Ahmad Dahlan ceritane dawa tapi intine napa? Akhire ngedekno Muhammad
Muhammadiyah. Awal-awalnya Muhammadiyah nggih. Kaya umumnya wong biasa, meskipun ya background-e nggih madzhab napa? Syafi'i, tapi tetap cekelan kalih Quran kan hadis. Meskipun boten fanatik. Sampai tahun 1927 niku enten ulama sing melebet Muhammadiyah asli-asli ini nggih ulama tradisional tapi nate sinau teng Mesir tahun 1929 niku ketemu Mbah Yai Ahmad Dahlan. Soalnya Mbah Yai Ahmad Dahlan niku sering tablik teng Surabaya. Biyen aku tablik tablik niku dakwah nggih teng Surabaya. Biasanya namun tablet niku saking Jogja dan Surabaya kan butuh penginapan. Terus anak wong sing nawari penginapan kali tenggine Mbah Yai Ahmad Dahlan. Nak Mbah Yai Ahmad Dahlan tablet teng Surabaya niku ditawari nginep ning omahe sing jenenge Mas Mansur. Mas Mansur niku tokoh Surabaya. Koncone Mbah Wahab Has Buoh, salah satu nama tiga serangkai pendiri NU. Saya dipahami nama betul Pak Nih. Saya kan gak? Niki cerita Indonesia nih, betul cerita bangsa nama Londo. Aniku. Nah niku Mas Mansur melibat Muhammadiyah, Bayi Ahmad Dahlan dawuh wis tak cekel sapu kawate Surabaya. Sapu kawat niku napa Bu? Sapu nggih sapu kawat ya. Kawat. Berarti nek sapu kawat kira-kira nek sampah disapu ludes napa mboten, Pak? Ludes jenengan sapune napa, Bu? Sapune blerak apa jenenge sodo entek kabeh kok, Bu. Apa maneh ning isine ka kawat. Duduh napa, Pak? Wong sing duweni pengaruh lan ilmu pengetahuan sing dan lah akhirnya Mas Mansur ini nama merbet Muhammadiyah terus ngolas pitulikur Mas Mansur ngusulno supados teng Muhammadiyah niku enek majelis sing diwasani nama majelis tarjih niku. Terus sak badane niku 1928 strukturan majelis tarjih terbentuk. Sing ketua pertama ini sinten Kiai Haji Mas Mansur niku nggih lulusan Al Azhar. Niki keilmuan niki luar biasa. Terus 1929 majelis tarjih pertama kali melakukan apa? Muktamar khususi. Lahir kitab sholah, lahir kitabul iman. Sing kitabul sholah pun kita bahas Pak Tobo. Jenengan tas eling napa mboten? Sing kita pun iman dereng. Niku napa? 1929. Teng kita pun sholah. Niki Muhammadiyah nalika napa? Memutuskan kita pun sholah tata cara sholat niku pun mboten ngikuti madhab tertentu to madhab napa? Syafi'i. Tapi mengikuti dalil saking Quran lan hadis. Oleh sebab niku Pak Tabu. Tapi berarti fikih Muhammadiyah niku terus pundi? Fikih Muhammadiyah sing pertama kali lahir setelah apa majelis tarjih. Niku fikih sing cara merumuskan hukum niku sing nomor setunggal apa? Kembali pada Quran dan hadis. Istilah tarjih ini ku kenapa boleh ising kuat Pak Tuhu. Tarjih ini ku rojah yurojihu tarjihan. Milih pendapat sing dianggap paling kuat. Isogo pendapat ini cocok kali madhab Syafi'i. Isogo ya apa? Beda kali madhab Syafi'i tapi nyocoki pendapat madhab sing liyo. Artosipun nak memutuskan masalah niku cantolane Quran dan hadis niku. Oleh sebab niku Pak,
teng fikih Muhammadiyah niku enten wawasan-wawasan niki sing bakal kita bahas mau kedawan mau kodimai. Sing nomor setunggal wawasan paham keagamaan. Wawasan paham keagamaan niku maksudnya napa? Paham keagamaan wong Muhammadiyah niku dus pundi? Paham keagamaan wong Muhammadiyah niku pun dibahas teng HPT jilid setunggal nalika Muhammadiyah jawab pertanyaan mawaddin apa sing disebut agama Islam. Dirine Muhammadiyah sing disebut agama Islam niku sumbere ma'anzalallahu fil Qur'an. Apa sing diturunake kali Gusti Allah ing dalam Qur'an wa ma ja'at bihi as-sunnatu as-sahihah. Lan apa sing terdapat teng sunah sahihah. Sunah sahihah niki taun 2000 ditafsirkan ulang maksudipun apa sunah makbulah. Oleh sebab niku sumber hukum teng Muhammadiyah nggih Al-Qur'an. Nomor kali napa? Sunah makbulah. Hadise kudu sahih utawa sanad dhaif niku mboten ang senajan dhaif niku penak Pak Tepu. Oke amawan anggere ganjarane gedhe. Niku biasane nika dhaif yo mau mauzu. Tapi niku mboten saged didados dados napa? Landasan beragama mungguhi Muhammadiyah. Lagi napa kok paham agama ni Muhammadiyah niku nalika jelasake makna Islam diawali kali sumberi. Berarti nak ngomong agama nggih sumber kita jelas Quran lan hadis. Hadis wae kudu sahih kudu hasan doa boten diterima apa maning maudhu apa ne primbon sing dipakne boten ta doa boten diterima maudhu palsu diterima apa boten boten apa maning primbon yang malah jelas gak diterima meskipun nama ketoke apik nak niku di anggap bagian agama boten ang salah. Soalnya agama ini kok gak ikut dengan Quran dan hadis. Hadis ini mawon kudu sahih lan hasan. Doa boten diterima, maudhu palsu boten diterima, apa maneh mung sekedar primbon niku. Niku sing nomor setunggal. Sing nomor kali Pak. Fikih Muhammadiyah. Niki kula cepetake. Wawasani niku toleransi. Toleransi niku napa? Tasamuh. Toleransi niku majelis tarjih saestunipun boten nate nganggep awake dhewe sing paling bener. Utawa surga wis dikapling karo majelis tarjih. Wis pokoke surga wis tak kapling sing nyulayani majelis tarjih ya oleh kaplingan lawane surga. Lawane surga napa Pak? Neraka. Niku mboten nate nggih. Mboten angsal niku. Oleh sebab niku putusan majelis tarjih niku nalika majelis tarjih memutuskan sesuatu niku tidak pernah menganggap putusan sing nyulayani majelis tarjih sah. Salah apa mana panggonane napa neraka misale kunut subuh mungguh majelis tarjih hadise sahih hasan to doe Pak hadise napa Pak kunut subuh doe soale hadis kunut subuh niku napa doe terus nek jenengan kunut subuh sing jenengan waos apa dungan ini kuno sebuah apa Pak? Allahumma jini fiman hadir wa afini fiman afed wa tawalani fiman tawalid wa barakli fima atad wa kini syara maqadaik lasa terus ibu nah imam gue Allahumma jina fiman hadir wa afina fiman afed wa tawalana fiman tawalid wa baraklana fima atad wa kini syara maqadaik dan sak terus ibu niku saestuni pun
donga kunut subuh atau kunut witir, Pak? Mbah. Nah, jenengan tingali teng kitab napa Bulughul Maram. Sing dianggit kali sinten, Pak? Sing anggit sinten? Sing anggit sinten? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Teng hadis mriku terus Al-Hasan ibn Ali. Al-Hasan ibn Ali niku sinten, Pak? Cucune, putune Rasulullah. Nabi niku kan gadahi napa anak putri sing diwastani sinten? Fatimah. Fatimah niku nikah kalih Ali ibn Abi Thalib. Terus lahir anak sing jenenge Hasan lan Husain. Berarti Hasan lan Husain niku putune Nabi Muhammad. Terus Hasan ibn Ali alamani Rasulullah. Rasulullah tombahku tokongku niku tau ngulang aku kalimatin ing pira-pira kalimat aku luhunna sing aku ngucap hunna ing kalimat-kalimat mau fi kunutil witri ing dalem kunut witir. Kunut witir niku napa, Pak? Kunut sing dilampahi teng salat witir niku. Salat witir niku sebagian ulama napa nyunahno nglampahi iku kunut. Nak mugo Imam Abu Hanifah anggere wong salat witir ya disunatno kunut. Nak mugo Imam Syafi'i kunut witir dilakoni nalika mulai ini kapan, Pak? Mulane napa, Pak? Kunut witir. Mosok gak duwe pengalaman to, Pak. Mosok hidup-hidup langsung ning masjid Sawal. Dibien. Nalika cek nawai itu sama godin. Niku jenengan kan niku kunut witir. Wes lali lah. Jadi saking ngacepe Muhammadiyah ya, bare mato, Pak. Kunut witir lah umumnya madzhab Syafi'i niku dimulai nak wis melebet pertengahan bulan Ramadan malam 16 witraweh. Koko badani traweh kan ini sholat witir niku maosku not joy. Berarti nak umumnya madzhab Syafi'i kunut witir niku namung teng bulan Ramadhan. Niku mawon mboten genep, tapi napa pertengahan bulan Ramadhan. Berarti nak kunut witir mau angsal Allahumma jini. Tapi mboten enten hadis sing sahih bile waosan Allahumma jini niku kangge kunut subuh niku. Kangge kunut apa? Subuh. Sing enten hadis Ibnu Abbas mungkin jenengan apa tingali teng Bulughul Maram. Terus si Ibnu Abbas Rasulullah niku tau ngajarno donga sing diwaos teng kunut subuh dungane nggih Allahumma jini mau. Tapi kalih pengarang kita Bulughul Maram inggih menika sinten? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Madzhabe napa? Madzhab Syafi'i. Dawuh wa fi sanadihi dhafun. Hadis niku sanate enek kelem man. Padahal sing muni ahli hadis madzhab Syafi'i. Artosipun jujur sinten? Al-Imam Hafidz Ibnu Hajar. Mergo hadis sing dhaif yo didhaifno senajan nyelisi pendapate madzhab Syafi'i. Lah senajan Muhammadiyah mulai tahun 1972 teng muktamar Wiradesa niku netepake hadis-hadis kono subuh niku mboten saged diamal nomor gondo dhaif. Mau nak mugi Muhammad di agama niku dasare kedah napa? Al-Qur'an lan hadis. Hadis e kudu napa? Sahih utawa hasan. Dhaif mboten ditampi. Berarti sampai saat ini Muhammadiyah mboten kunut. Tapi Muhammadiyah mboten nate nganggep wong sing kunut kuwi panggonane teng
neraka mboten nate, Pak. Lan terus misalnya jenengan salat teng jobone masjid Muhammadiyah, imame jenengan to imam masjid, Pak. Imam masjid nek jenengan pe maju ya diundur karo jamaah iki sapa kok ngimami? Moro-moro teko kok ngimami. Terus salat subuh ndak mungkin kok mboten, Pak. Damel. Terus jenengan ndelik salat teng mriku. Salate jenengan sah to, jenengan mulai baleni salate. Dianggap sah to? Sah. Senajan awake napa meyakini kuno subuh niku hadise dhaif. Niku artosipun napa Muhammadiyah memiliki napa prinsip tasamuh. Tapi niku konteke mboten teng aume Muhammad dia nak ngono masjid Muhammadiyah kunut ya bubar ngono. Wis gak mau masjid Muhammadiyah gak melok tar. Cih, ge kunut wae. Asal mau mboten. Mboten. Tapi nak teng jaba ni masjid Muhammadiyah. Asal mau mboten. Ya asal muso panjenengan peksa. Ya sida sida napa? Sida gelut jenengan gelut menang to kawah. Nawi nak teng masjid Muhammadiyah teng amalusa Muhammadiyah yo kudu napa sesuai kali tarji. Nabi nak misale teng jobone masjid Muhammadiyah kunut jenengan nggih mboten ansa napa meng enggak masa masjid-masjid liyo jenengan penggak kunut bid'ah terus jenengan napa tekan yang sare mboten kan terus niku mboten ansa. Saya dipahami nggih. Saat ini Pak, mau apa prinsip tasamuh ini apa toleran sih sak badan itu wawasan sing diwasani wawasan keterbukaan ini sing ditakoni Pak penting keterbukaan niku invitah keterbukaan niku apa Pak maksudnya majlis tarjih nalika memutuskan pandangan agama niku saged dikaji ulang artosipun keputusane sing pun dilebetake teng HPT niku bisa dikaji ulang bisa jadi suatu kemudian Muhammadiyah apa memutuskan sesuatu sing berlawanan kali sing tau diputuskan sing dados pertanyaan Pak apa niki maksudnya Muhammadiyah lenyalenge lenyalenge napa betul Pak jadian Allah sing ibi isuk tempe sore deli betul kan sesuatu niku Pak maksudnya. Pembahasan agama atau persoalan agama ilmu niku selalu berkembang. Wong sing madhabe Syafi'i, Imam Syafi'i niku pinter-pinter wong napa mboten, Pak? Enak wong sing keilmuane nyanyi Imam Syafi'i. Enak, Pak? Gak enak. Jenengan wis nyanyi Imam Syafi'i wis gak level. Wong Qur'ane rapat, hadis yo ora roh. Ngaku nyanyi Imam Syafi'i gak enak. Imam Syafi'i ini kok luar biasa. Ya paham Quran, paham hadis. Tapi Imam Syafi'i niku madhabe enek loro. Enek qaul qadim. Nalika Imam Syafi'i tasik teng Baghdad to Irak niku. Imam Syafi'i niku lahirnya teng pundi, Pak? Tebu. Teng Gaza. Gaza itu Gaza. Gaza niku pundi Palestina. Terus sinau teng Mekah. Terus teng Madinah sinau kali Imam Malik sabadane sinau teng Imam Malik teng Madinah sinau teng Baghdad to teng Irak. Nalika teng Irak niku Imam Syafi'i wis mulai ngedekno madzhab pendapat niku diwasani qaul qadim pendapat sing lawas. Pendapat atau madzhab lama.
Terus nalikaniku Imam Syafi'i hijrah teng Mesir. Sakniki tasik, Pak. Kuburan Imam Syafi'i niku teng daerah sing diwasani Sayyidah Aisyah. Teng makome kula ziarah teng mriko bolak-balik, Pak. Tapi saya jelas mboten nyuwun saliyane Gusti Allah nazir nang sapa. Niku teng pundi teng Mesir sami kita sing. Nalika kula teng mriko nggih biasa ziarah teng makam Imam Syafi'i. Nalika Imam Syafi'i teng Mesir niku duweni mazhab qaul jadid, pendapat sing A. Ya, pendapat anyar niki nyulayani pendapat sing kodim sing teng pundi Irak. Apa Imam Syafi'i ilmune dek biyen gak tau pinter saiki pinter. Boten kados niku, Pak. Soale fikih niku permasalahan ni dunia. Dunia niku napa? Yo kadang cara bener niku boten sampai 100%. Kok nak bener 100% yo anggere kelompok ngeklaim ngapling surga niku. Berarti sing bener Muhammadiyah, saliyane Muhammadiyah neraka niku nak pendapate napa bener 100%. Misalnya bener yo sak dhuwure 50%. Nak sak dhuwure 50% kan mesti apik, Pak Toku. Tapi mboten saged 100%. Kejaba masalah qoti. Qoti niku napa? Salat. Nak salat niku sing wajib limang wektu. Jenenge dhuwur niku patang rakaat niku jenengan mboten nek angsal. Isuk dele, sore tempe. Siso aku pe salat dhuwur 3 rakaat. Soneh patang rakaat. Soneh napa? 5 rakaat niku pun tetep. Tapi nak ngono toga niku seorang ulama niku kadang dek biyen tau kunut terus gak kunut. Soale niku terbuka ka jian. Tapi nek jenengan kotak ngatik jumlah rakaat niku gak ken. Nek soale niku wis pas ti. Pokoke nek kelompok muni salat wajib gak 5 lan muni jenengan kok wis gak oleh kapringan surga jenengan angsal. Arga sing padha ngingkari salat wajib gak 5 wektu. Tapi nek jek salat wajib 5 wektu ya meski jek oleh jatah surga niku. Mau nggih? Berarti napa kesimpulane? Majelis tarjih memungkinkan untuk mengkaji ulang. Contohnipun Pak niku. Tapi jenengan hati-hati loh. Gak kena jenengan biyen aku ning Muhammadiyah kok ngene. Kok ngene kuwi kudu enek bukti ning HP. Iso kuwi pemahamane jenengan Muhammadiyah gak tau pendapat ngono kok jenengan muni iki pendapate Muhammadiyah. Pendapate dhewe iki dadi masalah. Senajan sing muni wong Muhammadiyah, soalnya wong Muhammadiyah kudu iso dicek loh. Ki buku kuwi pendapate Muhammadiyah loh kita PH. PT Uni ini gini, dan akan duwe HPT terus Uni ini mendapati Muhammadiyah. Ya berarti ngarang. Iya, niku. Contoh ini pun. Muhammadiyah napa? Mengkaji ulang keputusan ini. Riyen, Pak. Nalika jenengan maos Al-Fatihah. Waladdallin. Terus napa sak badan ini, Bu? Nah, niku enek sing jawab Robbi Firli. Amin. Enek sing nambahi Robbi Firli wali walidayya walil muslimina. Amin. Gitu. Riyen, Pak, teng HPT kita. Saderengipun taun 1937. Teng mriku niku wonten keputusan. Waqul ba'daha waqulan ucapono sapa sira ba'daha ing dalam sakwise wala bolin Rabbi firli amin. Berarti dek biyen wong Muhammadiyah sadurunge pun amin nggih enek Rabbi firli. Tapi tambahane sing wali walidaya walil muslimin niku mboten wonten. Apa riyen nalika majelis tarjih mutusake niku mboten enten hadise, Pak. Enten hadise wonten teng kitab fikih Islami Sulaiman Rasyid.
Jenengan ngertos napa mboten? Fikih Islami sing ora resik. Kok mboten, Pak? Padahal buku ini buku bahasa Indonesia, Pak. Nek kula bahasa Arab wis gak tak takon jenengan. Soale pe maca iki wis ra iso, jelas. Soale maca kitab kuning yo mondoke kudu suwe. Makanya aku gak takok kitab kuning sing tak takok. Kitab putih sing tulisane Latin ora Arab. Haji Sulaiman Rosid. Niku kitab dalam bahasa, kitab fikih dalam bahasa Indonesia pertama kali diterbitkan tahun 1951. Sampai saat ini pun dicetak mbok pirang cetakan. Wis luwih saking 30 cetakan. Dudono pirih napa? Kitab niki pop populer. Kitab fikih pertama kali teng Indonesia niku nggih napa? Fikih Islami Sulaiman Rosid. Enak Ahasan, tapi Ahasan itu kan fikih mboten urut pengajaran soal soal jawab. Niku saat durung ini Sulaiman Rosid, tapi pembahasannya mboten lengkap turut. Kan pembahasannya kan loncat-loncat toh. Atau secara apa tematis sesuai dengan topik. Tapi nak Haji Sulaiman Rosid niku kitabe urut saking toharos sampai bab fikih paling akhir. Makanya disebut apa fikih Islam dalam bahasa Indonesia pertama kali. Teng mriku wausan Rabbi firli niku enten dasari saking Wa'il ibn Hujr, sahabat Wa'il ibn Hujr. Tapi hadis niku dhaif, makanya jenengan nak duwe kitab niku Pak. Sing Rabbi firli niku hadis e no riyen majelis tarjih sami ngamalno Rabbi firli amin. Sabadane tahun 1937 dikaji ternyata hadis e dhaif. Sabadane niku pun mboten damel Rabbi firli berarti wala dhalin terus amin. Niku contoh napa kajian ulang terhadap putusan. Niku wonten Pak datane. Tapi niki penting loh Pak. Nak majelis tarjih merubah putusan niku bisa dihitung Pak. Tapi nak jenengan muniki dirubah. Jenengan kedah sedah ngertos. Wonten napa mboten teng HPT? Rubane pundi? Nek kok dak aku oh majelis tarjih lenyalenge tapi gak iso nyebut mau. Tau wong nyebutno tapi ngarang. Lah iki kan dadi masalah Pak. Saya ngerti paham ya? Ini aku sakit dihitung, contoh ini pun sing perubahan putusan ya. Ini yang gambarnya Mbak Ia Ahmad Dahlan ini aku sempat diharamkan Pak. Tahun 1919 Majelis Tarjih ini aku memahami nak wong Muhammadiyah ini aku masang fotone Mbak Ia Ahmad Dahlan. Tahun semanten Pak, 1919 pinten? Songonikur, akidah wong Islam cek kuat nama beten Pak. Beten patah kuat, soalnya nama tahayul bid'ah khurafat syirik niku tasih umum. Nak wong Muhammadiyah masang gambare bayi Ahmad Dahlan, gambare bayi Ahmad Dahlan di Demek terus diusapo rai to batuk. Ning nama kados niku ngalap berkah mergo ngertos nak sinau ngaji kaya bayi Ahmad Dahlan ya abot kudu sinau bahasa Arab macam-macam poke nayoh imune poke padha kaya bayi Ahmad Dahlan jukuk dalat pintas nyekel fotone fotone di ambungo raine poke napa pinter kaya bayi Ahmad Dahlan iso napa mboten Pak mboten saged. Kadang saat ini kelihatan wawang musang itu ingin melampaui haji mata masang foto Ka'bah dan om manggil sholat, berdari sholat di Demek terus diusaha bang tuh, woy apa? Woy cepet tekomek nah jenengan ingin haji yang buat musang melampaui kadus niku cukup mergawe terus dungo, gak usah ngambung gambar Mekah atau Ka'bah. Niki contohnya gitu. Terus tahun
1928 teng Muktamar Sidoarjo putusan niku dicabut, Pak. Apa pengharaman pemasangan gambar Mbahye Ahmad Dahlan. Makane saya niki jenengan omahe ya kadang enek gambare Mbahye Ahmad Dahlan. Enek napa mboten, Bu? Kan duwe, mboten napa-napa, mboten wajib. Nawi nak teng sekolah Muhammadiyah mesti mesti enek. Nama sekolah Muhammadiyah gak enek fotone Mbahye Ahmad Dahlan YouTube banget. Kok gak ngajeni napa? Ulama sing ngedekno organisasi. Lah nak siswa Muhammadiyah ngertos fotone Mbahye Ahmad Dahlan apik napa mboten, Bu? To, Pak. Apik mau. Mosok awak generasi penerus kok gak ngerti rupane pendiri organisasi. Makanya ini ada nilai edukasi nih, nilai apa pendidikan. Lan akidah wong Muhammadiyah wis mulai kuat. Gak enek wong Muhammadiyah atau siswa sekolah Muhammadiyah napa tangane didemekno gambar Mbahye Ahmad Dahlan terus diambung ngebah. Patok nak jek enek berarti perlu diapakno, Pak? Perlu disadarno. Niku contoh no perubahan putusan, tapi jumlahnya setek, Pak. Kaya dek biyen Muhammadiyah ndamel hisab, ndamel apa ru'yah terus pindah ke hisab. Corono anten perubahan niku kena di tong. Nah, oleh sebab niku nek anten perubahan niku mesti napa? Saged dibuktikno teng ha PT. Lah terus lah nak lenyalenge apa kok apa gak berdasarkan sunah? Lah saiki antarané sing kunut kali sing boten kunut. Apa kabeh gak merujuk sunah, Pak? Ya kabeh merujuk sunah, tapi kajiane enek sing nyohihno, enek sing mendhaifkan. Kebetulan nak Muhammadiyah luwih condong kepada napa pendapat sing mendoifkan, oleh sebab niku mboten diamalno kunut subuh. Tapi mboten maksudipun sing kunut subuh gak nek yo ora berdasarkan sunah mboten. Yo tetep ndamel sunah, tapi dalam kajian kita napa statusé doif niku. Niku wektune tasih napa mboten niki. Pun nggih, mengke kita lajengaken. Nak kula ngomong ya cek kuat, Pak Tobu, tapi jenengan ngesakno. Oh, kuat. Kok gak mulai kok. Monggo nenek sing ditangkep-tangkep. Enten apa mboten? Mboten nggih? Nek mboten kita lajengake insyaallah topik niki terus kita tambahake tambahno topik sing anyar insyaallah. Teng minggu ngajeng kurang luwih ngapunten kita tutup lawan wasan alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.